berjumpa di sini. Kalau ada rakyat belum terang, kalau ada rakyat belum terang. Ini kita dari Wonokasihan, Kelurahan Benono, daerah Semarang. Kalau nanti akannya kembali, kalau nanti akannya kembali. Selamat tinggal agar supaya lekas berjumpa pulang, berjumpa pulang. Saya suka berjumpa saudara, saya suka berjumpa saudara. Jumpa saudara ada di sini banyak. Terima kasih berjumpa di sini. Kalau ada rakyat belum terang, kalau ada rakyat belum terang. Ini kita dari Wonokasihan, Kelurahan Benono, daerah Semarang. Kalau nanti akannya kembali, kalau nanti akannya kembali. Selamat tinggal agar supaya lekas berjumpa pulang, berjumpa pulang. Saya suka berjumpa saudara, saya suka berjumpa saudara. Jumpa saudara ada di sini banyak. Terima kasih berjumpa di sini. Kalau ada rakyat belum terang, kalau ada rakyat belum terang. Ini kita dari Wonokasihan, Kelurahan Benono, daerah Semarang. Kalau nanti akannya kembali, kalau nanti akannya kembali. Selamat tinggal agar supaya lekas berjumpa pulang, berjumpa pulang. Saya suka berjumpa saudara, saya suka berjumpa saudara. Jumpa saudara ada di sini banyak. Terima kasih berjumpa di sini. Kalau ada rakyat belum terang, kalau ada rakyat belum terang. Ini kita dari Wonokasihan, Kelurahan Benono, daerah Semarang. Kalau nanti akannya kembali, kalau nanti akannya kembali. Selamat tinggal agar supaya lekas berjumpa pulang, berjumpa pulang. Semuanya siap gerak. Hadap kanan kiri, jongkok berdiri. Gerak. Sugeng rawuh para mirsa ingkang wonten mriki, monggo sarengan suka gembira sedaya. Monggo sarengan suka wonten ing mriki. Sugeng rawuh para tamu, para mirsa ingkang wonten mriki. Monggo sarengan suka gembira sedaya. Monggo sarengan suka wonten ing mriki. Berdiri, gerak. Hadap buka, gerak.
Siswa muda iki kumpulan taun 2007 ngadegi loro wolu papat wis diresmeki siswa muda jenenge sing kasuwun ngadeg sawase aja pisan ngisenake siswa muda iki jenenge kudu dipertahanake siswa muda iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi panutan serta Gustine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajibane derek kang dadi perintahe siswa muda iki kumpulan loro wolu papat wis diresmeki siswa muda jenenge sing kasuwun ngadeg selawase aja pisan ngisenake siswa muda iki jenenge kudu dipertahanake siswa muda iki kumpulan pemuda manut agama Islam dadi panutan serta Gustine Nabi Muhammad Gusti Rasul kitab Quran panutane umat Islam kewajibane derek dadi perintahe siswa muda iki kumpulan mau beto adeke loro wolu papat wis diresmeki jenenge sing kasuwun ngadeg sawase aja pisan ngisenake siswa muda iki jenenge kudu dipertahanake semuanya siap gerak depan gerak atur sugeng dumateng kang samya mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda nadan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng kang samya mirsa ampir sakti kesenian siswa muda para mirsa sampun ngantos samya mondo para mirsa ingkang prasaja najan kala tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mirsa sampun ngantos samya mondo para mirsa ingkang prasaja atur sugeng dumateng kang samya mireng siswa muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng kang samya mirsa ampir sakti kesenian siswa muda para mirsa sampun ngantos samya mondo para mirsa ingkang prasaja najan kala tasih asale manungsa tasih ngertos babe agama para mirsa sambil para mirsa ingkang prasaja atur sugeng dumateng kang samya mireng muda rupane ijo kuning siswa muda najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling atur sugeng dumateng kang samya mirsa ampir sandi kesenian siswa muda para mirsa
Semuanya siap gerak. Kencang kanan gerak. Tegak gerak. Bocah cilik-cilik sandang ade resik lungguh lare-lare tumindake becik aku bisa nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandang ade resik lungguh lare-lare tumindake becik aku iso nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandang ade resik lungguh lare-lare tumindake becik aku bisa nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertibe Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku bocah cilik-cilik sandang ade resik lungguh lare-lare tumindake becik aku iso nulis maca ya wasis salat ya wis tur padha tertibe Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Qur'an kitabku Semuanya siap gerak. Hadap muka gerak. Atur wilujeng ingkang sambiya rawuh wonten mriki atepe wasebut kita hormati wiyasin Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita bermata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang samiya rawuh wonten mriki anepe wasebut kita hormati wiyasin Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita berkata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang sambiya rawuh wonten mriki anepe wasebut kita hormati wiyasin Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita berkata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang samiya rawuh wonten mriki anepe wasebut kita hormati wiyasin Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita berkata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang samiya rawuh wonten mriki anepe wasebut kita hormati wiyasin Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita berkata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa atur wilujeng ingkang samiya rawuh wonten mriki anepe wasebut kita hormati yasin Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan kita berkata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa Iki. Semuanya siap gerak. Lencang kanan gerak. Tegak gerak.
Ayo para kanca siswa muda rupane ijo kuning najan rupa ijo kuning do isih padha eling ayo para kanca siswa muda rupane ijo kuning najan rupa ijo kuning siswa muda isih padha eling. hadap kiri rok. Ayo para kanca siswa muda bebarengan sebab waktu iki siswa muda lagi kesenian. Ayo para kanca siswa muda bebarengan sebab waktu iki siswa muda lagi kesenian. Hadap kiri rok. Ayo para ibu kakang bayu wis pangsane sebab waktu iki siswa muda lagi pelajaran. Ayo bapak ibu kakang bayu wis mangsane sebab waktu iki siswa muda lagi kesajian. Hadap kiri rok. Pondok Bisa entek jalaran dienggo terus ilmu bisa tambah jalaran diikuti terus. Pondok bisa entek jalaran dienggo terus ilmu bisa tambah jalaran diikuti terus. hadap kiri rok. Anak ipatane omahe ning pinggir kali tan sawira-wiri oleh senenge ati. Anak ipatane omahe ning pinggir kali, anak ipatane omahe ning pinggir kali tan sawira-wiri oleh senenge ati. Anak ipatane omahe ning pinggir kali, anak wong desa saben lunga kerja aja padha amun tak awake lara. Anake wong desa saben dina lunga kerja, anake wong desa saben dina lunga kerja aja donggo sula amun tak awake lara. Anake wong desa saben dina lunga anake wong Jawa lunga nonton siswa muda aja main foto mun tak dadi kala. Anake wong Jawa, anake wong Jawa lunga nonton siswa muda. Anake wong Jawa lunga nonton siswa muda aja main foto mun tak dadi pemolo. Anake wong Jawa, anake wong Jawa lunga nonton siswa muda. Pak Bung Pak Mustafa ajar tembak jogenake kadung kuncir tiga gawe lonjak-lonjak wis lakune. Oh siswa muda pada pintere. Pak Bung Pak Mustafa ajar tembak jogenake kudung kuncir tiga gawe lonjak-lonjak wis lakune. Oh siswa muda pada pintere. Anake nang pinggir kali tan sawira-wiri anake patani omahe nang pinggir kali. Anake patani omahe nang pinggir kali tan sawira-wiri oleh senenge ati. Anake patani omahe nang pinggir kali. Anake wong desa saben dina lunga kerja aja dongger sula mun tak awake lara. Anake wong desa saben dina lunga kerja. Anake wong Jawa lunga nonton siswa muda aja
main moto muda dadi wong molong anake wong Jawa lunga nonton siswa muda ajar timbak jogenake kutung kucir dinggo gawe loncat-loncat wis lakune oh siswa muda padha pintere Pak Mustafa ajar timbak jogenake kutung kucir dinggo gawe loncat-loncat wis lakune oh siswa muda padha pintere. Semuanya ada pada depan gerak. Putrane Pak Santri Angoti ilmu Gusti putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mula para sepuh ngudi ilmu agama para sepuh papunden kawula putrane Pak Santri kudu tansah lunga ngaji sowan Pak Kyai itu ilmu Gusti putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mula para sepuh ngudi ilmu agama para sepuh papunden kawula putrane Pak Santri kudu tansah lunga ngaji sowan Pak Kyai ngudi ilmu Gusti putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mula para sepuh ngudi ilmu agama para sepuh papunden kawula putrane Pak Santri kudu tansah lunga ngaji sowan Pak Kyai ngudi ilmu Gusti putra santri putra utama monggo para sepuh menika jaman wis tuwa mula para sepuh ngudi ilmu agama para sepuh papunden kawula. Bahagia kita putra Islam Bersembayang kepada siang malam supaya ingat kepada Tuhan. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan. Bersembayang pada siang malam supaya ingat kepada Tuhan. Sholat yang harus kukerjakan dengan sungguh-sungguh. 5 waktu tidak kulupakan karena takut Allah Tuhanku. Sholat yang harus kukerjakan dengan sungguh-sungguh. 5 waktu tidak kulupakan karena takut Allah Tuhanku. Wilayah kita itu pulau penuh kekayaan. Dahulu dijajah Belanda, sekarang milik Indonesia. Irian wilayah kita itu pulau penuh kekayaan. Dahulu dijajah Belanda, sekarang milik Indonesia. Irian telah kembali pada tahun 651 Mei untuk memberantas musuh revolusi pada perkumpulan siswa muda ini.
Irian telah kembali pada tahun 631 Mei untuk memberantas musuh revolusi. Pada perkumpulan siswa muda ini bahagia kita buta Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam, ingat kepada Tuhan. Bahagia kita putra Islam, putra yang tunduk pada Tuhan, bersembahyang pada siang malam, supaya ingat kepada Tuhan. Sholat yang harus ku kerjakan dengan sungguh-sungguh. 5 waktu tidak ku lupakan, karena aku tahu Tuhanku. Sholat yang harus ku kerjakan dengan sungguh-sungguh. 5 waktu tidak ku lupakan, karena takut Allah Tuhanku. Irian telah kembali pada tahun 631 Mei untuk memberantas musuh revolusi. Pada perkumpulan siswa muda ini, Irian telah kembali pada tahun 631 Mei untuk memberantas musuh revolusi. Pada perkumpulan siswa muda ini. Hadap muka. Red. Yen padha kena ta iliake, padha eling Para kutabe mencegah maksiat lan sakabeh. Akhirate padha wae kanggo nguti imane para manungsa.